sekali. Sehat nggih Cak Yuda? Alhamdulillah Mas Yoyo sehat walafiat. Saderengipun matur kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salam menika sunah sing ngucapke tapi wajib kanggo sing jawab. Tapi nggih enten salam sing ora wajib dijawab. Loh, manuti wulang agama Islam ki sing jenenge wong salam ki wajibe ya dijawab ngono no. Enten salam sing mboten wajib dijawab. Nggih napa contone? Salame imam karo makmum pas atahiyat akhir. Lah imame assalamualaikum, mosok makmume waalaikumsalam. Kuwi khusus kuwi ya. Nggih. Wah, jan gumun setahun jembleng serendeng, keronto-ronto batin kula ngantek kula brebes mili wonten wingking ibu-ibu pesinden kalih mbak-mbak ustazah nembangaken himne kala wau. Saestu trenyuh brebes mili pas kula. Jan ketok lamun to jenengan sedih banget ngoten nggih. Mboten, Mas. Jenengan melu prihatin. Mboten. Terharu. Luwe. Sampeyan kira ngetok-ngetokne panitia dipandhegani karo Pak Jainul iki tanggung jawab. Kanca-kanca kopen mau mboten enten sing kapiran. Mboten namung samudana namung guyon, Mas. Wong kula niku trenyuh pokoke nyapu aku mbiyen kok ora mondok ning ngabar kene. Tapi nggih alhamdulillah wa syukurillah putra panjenengan calon santri wonten pondok mriki. Nek kula mboten saged mondok mriki tapi alhamdulillah ponakan kula menjadi santri putri di Pondok Ngabar kelas 2A. Alhamdulillah. Ustadae Ibu Sulfa. Oh, hebat niki ponakan kula mondok teng mriki, Mas. Wah, kula mlebet mriki gumun setahun jembleng serendeng. Kok ngoten? Gedung kok apike kaya ngene. Gedunge megah, tur lantene ya resik, tapi sayange namung setunggal, Mas. Napa? Jedinge renek ciduke teng mriku lho, Mas. Sampean sing ra modern iki sampean kabeh lak ngangge semprotan kae, ngangge shower kae lho. Shower napa wong mboten enten kok kula pipis bingung goleki ciduk gak enek, akhire ben resik ya tak celupne. Ben sesuk santri-santri nguras jeding ya ben kok. Tapi yang patut diacungi jempol malam hari ini adalah kekompakan dan keguyup perukunan warga masyarakat yang juga ikut andil dalam memeriahkan milad Pondok Wali Songo Ngabar yang ke-64. Tepuk tangan sedayanipun. Wonten pantun lho, Mas. Pantune pripun Cak Yuda? Sambel tomat ikannya sepat tambah bumbu enak rasanya. Cakep. Selamat milad Pondok Wali Songo Ngabar yang ke-64, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah. Nggih, hidup dengan selingkuh kakean polah. Mboten pareng, Mas. Mboten pareng mila niku. Wong niku teng mriki menika gudangipun ngilmu, pondokipun ngilmu. Nggih, nggih. Wonten dawuhipun man aroda dunya fa alaihi bil ilmi. Man aroda akhirat fa alaihi bil ilmi, man aroda huma fa alaihi bil ilmi. Enten Mbah Kiai lho nganti kleru sampean. Lho pripun to kula niki ponakane Sunan nih. Sunan, Sunan sinten? Sunandar niki lho kan Pakde kula to, Mas. Sampean yo ngoten lho. Artinya nek sampean ingin dunia, carilah ilmu. Sampean ingin akhirat, carilah ilmu. Kalau sampean kepengin dua-duanya, donya dan akhirat, maka penjenengan harus golek ngilmu atau tolabul ilmi, mencari ilmu. Niku lho, Mas. Leres. Wong tolabul ilmi niku nuwun sewu. Wong menuntut ilmu, wong golek ilmu menika hukume wajib. Nggih. Minal mahdi ilalahdi. Pucet sampean gak paham sampean. Ambak aku anak kaji ya bingung lek ngono kuwi aku. Minal mahdi ilalahdi menika tegese mulai dari lahir nganti tekan liang lahat, kewajiban panjenengan lan kula menuntut ilmu utawa golek ngilmu. Nggih, mula tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina ngono. Lah, leres sampean. Ayo ngono to blekok moncrot. Melu usul ta 750 to lolak-lolok. Wis blangkone kaya ciduk dawet. Lah yo dagelan laris iso blangkone gegeden lho. Iki lho jane blangkon model apa lho kok iso kaya ngene iki lho. Diuripne sik to. Iki meng kok omah ya wis pas. Lah kok tekan kene malih ngono? Kena angin buanter ning terus ndasku malih cilik. Wong kok iso, aku wis ngomong akeh ngono mang kok kowe meneng ae iki lho rumangsamu piye lho kowe iki? Nggih. Arep kon ngomong apa nang kene iki? Lho, paling ora ya usul-usul apa kan aku mang wis ngomong, wis ngendika karo Mas Kangko, nek neng pondok Mas Cahyo Kuntadi, Mas Cahyo. Mas Cahyo putrane Pak Sukron Suwondo, adike Mas Kalinggo Mas Kangko ya Mas Cahyo Kuntadi iki. Iya, iya. Kleru terus ngono ora tajak neh kowe. Mboten, mboten. Kan wis wawan pangandikan to aku. Ah, lah mawon. Nek ning daerah kene iki ning pondok ngabar kene iki kan godange ngilmu. Mulane kewajibane awake dhewe iki pertama menuntut ngilmu utawa golek ngilmu kuwi wajib awake dhewe nggih to Mas Yaya. Leres, leres nggih. Kewajibane menungso ki menuntut ilmu utawa golek ngilmu. Ngono lho. Kowe iki omonganmu ki bener, tapi ora bener. Lho, kowe iki omong apa to kowe iki? Omonganmu akeh ning sing mbok omongno mau. Bener, tapi kurang bener, ora bener. Lho, piye to cah iki? Balenono omonganmu. Kowe iki nek ngomong nganggo waton aja waton jeplak lho kowe. Iki ning pondok lho. Sing ngomong ning sarean ya sapa? Kowe iso nggelar kudu iso nggulung. Iso buka kudu iso nutup. Kok ngomong nek omonganku bener ora bener ki maksudmu piye? Balenono omonganmu mau. Manungsa ki wajibe menuntut ilmu, Mas. Nah, iki lho. Ilmu ki salahe apa kok mbok tuntut? Mongko sing kudu dituntut wong sing salah. Salah ilmu ki apa kok mbok tuntut iki lho? Berarti keliru. Ya keliru. Ora bener kuwi. Wajibe awake dhewe menungsa urip golek ngilmu. Nah, iki lho golek ngilmu. Ngilmu apa ilang kok mbok goleki? Ngilmu apa ilang mau goleki? Menuntut ilmu. Loh, salahe apa ilmu mbok tuntut? Golek ilmu. Apa ilang? Kok angel ya Mas omong-omongan karo wong ngene iki. Lah sing bener ki lho piye, menuntut salah, golek salah. Sinau ngilmu. Sing bener ki lho piye? Sing bener kuwi dikaji. Ilmu kuwi dikapakne? Dikaji. Lah carane dikaji? Ya lewat ngaji. Weh, lewat ngaji manggone ya ning nggon pondok pesantren ngene iki. Ngaji. Ngaji ning nggon pondok pesantren. Weh weh weh, menuntut keliru, golek keliru, tapi awake dhewe mengkaji utawa ngaji ilmu. Wah wah wah, bocah rupane ki blekok moncrot ngene lho kok iso. Ora sampe moncrot ya. Kok iso rapat moncrot? Ya mung cemet ngono tok. Wong kok cengengesan rumangsaku. Iki luar biasa lho Mas Mondol. Ya. Awake dhewe malam hari ini Para kiai sepuh sampun kepareng nenggani, para ustad ustadzah kepareng lenggah, sedaya para penonton sedaya lenggah. Beteke namung napa to Mas ya? Napa? Wong urip ning alam donya menika lak sing digoleki namung telu. Siji ngilmu sing manfaat, loro sedekah jariyah, telu putra sing soleh lan solehah sing iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tua, sing iso ndongakne wong tuwa. Nggih, sangune wong mati telu niku. Betul. Lah padha kalih dalu niki. Niki lak termasuk ibarate wong Jawa mastani kan nandur keapian utawa nandur kabecikan. Itu yang patut dicontoh, nandur keapian lan nandur kabecikan. Hebat Mas Mondol. Ngono kuwi omonganmu wis bener. Lho, kok model mesti kaya keminter wis bener omonganmu ngono kuwi. Lho, ya wis bener ta Mas kita. Nanti katane ya ngono kuwi, nandur kebaikan, nandur kebecikan, nandur keapian. Apa wit mbok tandur? Nandur umume wit kok nandur kebecikan. Lah nek kabecikan kudune, kudune ya dilakoni. Ora kok ditandur. Wit kok piye mbok tandur? Ya kuwi omongane ya bener kuwi. Kebecikane ya kudune dilakoni. Dilakoni awake kudu nglakoni sing becik, nglakoni sing apik. Lah iya sing tak karepne nandur kabecikan ki nglakoni tumindak apik ngono lho Mas Mondol. Apa wit mbok tandur iki lho? Lho, nglakoni tumindak sing apik. Mulane manut dawuhe mbah-mbah rumiyin. Nggih. Ada sebuah falsafah dari mbah-mbah biyen yang masih relevan pada saat ini sing nek awake dhewe gelem goceki insyaallah bisa slamet donya lan akhirat. Napa niku Mas? Tembunge mbah-mbah biyen niku nak sapa sing nandur niku bakale ngunduh. Sapa sing utang bakale nyaur, sapa sing gawe mesti bakal nganggo. Niku falsafah mbah-mbah biyen yang luar biasa sebab menungso menika ngunduh wong pakarti. Nggih, hukum karma. Sing nandur bakal ngunduh, sing utang bakal nyaur, sing sapa sing gawe bakal nganggo. Kuwi omonganmu ya ora kena nggo pathokan kabeh. Kok mbok salahne terus? Lha kuwi ngendikane mbah-mbah biyen lho. Mbah-mbah biyen iki para pujangga sepuh biyen kok mbok bantah ki lho. Omonganmu ora kena nggo pathokan. Kok iso? Jaremu mong apa? Wong nandur bakal ngunduh. Lah nek dipangan wereng apa ngunduh? Lah nek diterak banjir ngunduh. Oh. Utang mesti bakal nyaur. Lah, utang mesti nyaur. Alah, tanggo kowe utang kok malah minggat. Ora nyaur. Wong gawe mesti nganggo. Lah, lah wong duduk kubur kae par dinggoni dhewe. Heeh. Wong duduk kubur kae ra mungkin dinggoni dhewe, malah sing ra gawe lho teko-teko karek mlumah. Wah, wah repot ngeten iki omong-omongan nek mboten sejajar SDM Mas ya. Mboten saged. Lah nek nuwun sewu nek panjenengan lan kula, ibarate menungso lak menungso jangkep. Nuwun sewu nek kangge Mas Mondol, nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu, nuwun sewu kula buka niki lho. Lah dalah lho niki lho. Lho, pripun ngeten iki? Pripun? Wong sirah kaya lato-lato. Ngawur. Lah nek panjenengan lan kula nuwun sewu lho Mas ya. Cara menungso niku kan saka sarandene badan pucuking rambut nganti pucuking jempol lak jangkep. Leres. Mustaka ana rambute, rambut ki tegese ngeram barang sing lembut, bathuk ngembat barang sing gumathuk, mata ngemot barang sing tumata. Mulane gunane mata ki kanggo nyawang, nyawang kahanan sing apik. Kuwi gunane mata kanggo nyawang. Alah, enek mata sing ora kena nggo nyawang. Mata apa? Mata udun. Kenek matane ya ora kena nggo nyawang. We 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 wah wah iki gundul ki ya ngejak golek perkara kowe. Tak udun ana matane. Udun kenek matane ora kena nggo nyawang. Sebab udun kae ora duwe kuping. Coba nek duwe kuping mesti iso ngrungokne, ngrungokne barang sing apik mergo tugase kuping kanggo ngrungokne. Wajan kaya nek kupinge, panci kaya nek kupinge, kok ya ora iso ngrungokno. Kaya meneng ae mbok celuki, jal nyauri po. Weh, kok iya ya Mas ya? Oh, bener kuwi ya. Lah wajan karo panci lak gak enek lambene. Oh, iya ta? Coba nek duwe lambe, mesti iso ngomong, mesti iso ngendika sebab duwe lambe. Sumur kae lambene gedhe kaya ora omong. Sumur kae ora iso omong mergo ora duwe untu. Lah, iki lho. Lah duwe untu mesti iso omong. Nek duwe untu iso omong. Graji kae teko pucuk teko bongkot kae untu tok. Kok ya ora omong. Anane ra omong mergo graji arep nggih graji cengelmu ngono. Lah, nesu. Sik, nuwun sewu. Kula terusne Mas niki. Lah suwi mangkel ya aku ora. Graji nyapa Mas? Teko pucuk, teko pucuk teko bongkot kae untu tok kok ya ora omong. Lah sebab graji ora duwe sikil, nggih to Mas? Coba nek duwe sikil mesti iso mlaku, mesti iso mlayu sebab duwe sikil. Angger duwe sikil iso mlaku. Kae sing dilenggahi para Mbah Yai, Pak Yai kae apa kae? Kursi. Sikile pira? 4. Kae kok ya ora mlayu kok meneng ae dilungguhi kok ya ora ngalih. Lah anane kae ora ngalih mergo kae benda mati. Lah anggere benda mati ora iso lunga, ora iso mlaku. Nek benda mati ora iso mlaku. Sampeyan roh sepeda motor. Ngerti? Roh mobil. Ngerti? Nika benda mati punapa benda hidup? Mati. Lah kok mlayune malah banter? Anane mlayu banter mergo duwe mesin. Anggere nek mesine mesti iso mlayu banter. Mesin jahit kae ya nek mesine. Kok ya ora mlayu kok ya meneng ae ngenggon ae. Oh, ingah-ingih. Lho sik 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 sik. Kowe kanjele siswi iki. Kuwi santri ngendi to omongane kaya ngono? He he, omonganmu pisane kok ncelekit to Mas. Rumasaku kok aja kalah sak yuda. Nggih, kowe engke ngomong apa? Nek enek mesine mesti iso mlayu. Lah lah, mesin jahit kae nek mesine ya ora mlayu kok ngenggon ae. Lah sebab mesin jahit lak dipancal, gitu Mas. Apa wae angger dipancal mesti munyer. Ha. Apa wae nek dipancal mesti munyer. Apa wae nek dipancal mesti munyer. Ora mesti. Lah kok ora mesti? Bojoku ndek tak pancal kok malah minggat. Mbok pancal pas apane lho wi? Tak pancal pas cengele. Malah minggat no. Lah ora minggat piye wong bojomu mesine ya bosok ae. Wong kok senengane srekalan lho wong ki ya wong ora oleh ngono wi Mas Mondol. Iki ngerti ya. Mas Yoyo iki sapa? Ambak-ambak kaya ngono Mas Yoyo ki dadi dalang-dalang ki tugase mudal piwulang. Nah. Ibarate kawruhe wis akeh. Kowe iki luwih enom tinimbang Mas Yoyo. Mas Yoyo luwih tuwa. Kowe hormato. Wong ki nek tuwa kuwi luwih pengalaman, nek enom ki pengalamane kurang. Pengalamane luwih akeh sing tuwa tinimbang sing enom. Dadi nek wong tuwa luwih apik tinimbang sing enom. Kowe roh Sengkuni. Roh. Roh Puntadewa. Puntadewa ya roh. Sengkuni karo Puntadewa tuwa ndi? Tuwa Sengkuni. Sengkuni. Nah, kae apik endi Sengkuni karo Puntadewa? Apik pun. Oh iya Mas iya. Nah, nyonto Sengkuni lho. Ning lek buah apa ya? Yen buah anggere sing tuwa mesti legi, ning lek sing enom mesti kecut. Contone pelem nek tuwa legi, nek enom kecut. Gedang nek tuwa legi, nek enom sepet. Sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu kowe. Kalah kowe genah. Kalah kowe. Wis yakin kowe? Yakin. Nek sing tuwa kuwi luwih enak tinimbang sing enom. Bojomu tau kelanjangan bung? Sik sik. Oh iso tekan bung iki lho. Sabar Mas, sik Mas. Pelem ya Mas ya. Ya. Pelem kan nek tuwek legi. Legi. Tapi nek enom kecut. Kecut. Gedang kae nek tuwek ya legi. Tapi nek enom sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwek mesti luwih enak tinimbang sing enom. Hup, wis aja mbok bantah. Wis mesti ya wi. Iya to. Aku arep takon. Takono Mas. Bojomu tau kelanjangan bung ora? Tau masak jangan bung? Tahu ora Mas? Ya tahu diakoni tahu. Ya tahu to Mas, wong omahku Ngawi ya Ngawi Ponorogo ki imbang senengane jangan bung. Lah kae sing dimasake sing enom apa sing tuwa? Ya gak mesti sok-sok enom, sok-sok tuwa ya Mas. Ya gak ya jenenge bung ya mesti sing enom to Mas, Mas kok iso. Kok gak sing tuwa ae? Ben rampal untumu. Ngene iki lho, ngene iki lho wong kok iso rumasaku ngono kuwi jenenge sadis Mas. Aja kulino ngono kuwi. Sik, sik Mas Mondol, rene tak takoni. Pripun? Iki lak ning pondok Wali Songo ngabar. Nggih. Dalam rangka milad. Nggih. Milad ya apa aja? Milad niku mingkem ngeketilat. Alah, alah. Goblok wong. Aduh, aduh ngono. Kowe ora ngrungokne. Iki ki milad yang ke-64. Ke-64. Milad ki padha karo HUT. Oh, alah ya roh nek HUT. HUT ngerti. Ngerti. Diwaca piye? HUT. Kepanjangane HUT. Alah alah kok iso. Iso Mas Yoyo ing golekne kok iso. Milad kuwi lho, milad iki padha karo HUT. Iya, roh aku. Lah ya HUT iki lho apa? HUT. Kepanjangane? HUT. Maksude H-ne apa, U-ne apa, T-ne apa ngono lho. HUT, H ki hari, U ki U ulang tahun, T-ne tahun. Dadi hari ulang tahun ngono. Oh, berarti H niki hari, U-ne ulang, T-ne tahun. Berarti HUT. HUT. Alah alah. Wong kok iso mbahas HUT HUT. Paling ora awake dhewe bersyukur. Pada malam hari ini yang ke-64 nek kula ngonceki gampang mawon, Mas. Pripun, Mas? 6 4 6 itu menggambarkan rukun iman ada 6. Betul. 4 4 itu artinya arah kiblat yang bisa diterjemahkan. Betul. Wong kitab niku enten sing tersurat, enten sing tersirat, ada yang tertulis, ada yang tidak tertulis. Tulisan sing tanpa papan nanging kena diwaca menika 4 yaitu arah kiblat. Leres. Ada timur, ada utara, ada selatan, ada barat. Nggih. Timur artinya wong urip ati-ati nggunakne umur. Ah, iya. Umur ki mung sedhela ibarate mung mampir ngombe. Leres. Nek wis ati-ati nggunakne umur, baru berikutnya utara. Apakah utara? Urip hanya sementara. Gunakno seapik-apiknya, gunakno sebaik-baiknya untuk menuju ke selatan. Nggih. Sela-selane uripmu gunakne kanggo solawatan ben antuk menapa menika berkah ridho lan syafaate Kanjeng Nabi. Merga taunana, windhanana, gedhongana, kuncenana, menungsa ning diparane mesti barat. Nek Barat maknane? Nek wis bar kondur neng akhirat. Itu makna yang tertulis dan makna yang bisa dijabarkan. Tepuk tangan untuk Cak Yudo luar biasa. Milad yang ke-64. Nah, kowe ora paham. Bengi iki kan termasuk ya ibarate pondok ngabar itu sedekah rasa, nggih to Mas? Dono rasa. Dono rasa utawa sedekah rasa nek mbah-mbah biyen ngarani wong sedekah kuwi ora roboh, malah bakoh, ora melarat, malah kuat, ora rugi, malah bathi, ora lokak, malah kebak, tuna satak, bathi sana. Paham kowe ternyata? Paham lho lele. Lho iya iya. Maksudnya wong sedekah ora roboh saya bakoh, ora melarat, malah kuat, ora lokak, malah kebak, ora rugi, malah bathi, tuna satak, bathi sana. Masyarakat pun paham Mas. Nggih. Nek bondo niki titipane pangeran, titipane Gusti Allah. Bondo mung titipan, mula kudu disedekahke, diweneh-wenehke marang sapa sing berhak nampa. Hebat luar biasa. Ya ngono to Mas Mondol. Gak i. Kok ora piye? Lah ngono kuwi lho omonganmu akeh iki, ketoke wong pinter nek iki malah bodho lho. Kok to Mas Mondol nun sewu, awake dhewe diparingi rejeki karo Gusti Allah, dititipi to. Lah gandeng dititipi karo pangeran, ya kudu diparingke karo wong-wong sing mbutuhake, sing uripe rekoso, uripe susah ngono kuwi. Sampeyan niku kliru malahan. Kok kleru? Lho sampeyan ngendika lek bondo niku mung titipane pangeran to. Leres. Lah ibarate ngaten mawon, misale sampeyan titip sepeda motor bakal dijimuk ora? Ya jupuk genah. Titip helm bakal dijimuk ora? Jupuk. Padha kalih niku, Gusti Allah niku nitipne bondo donya niku ora kon ngeweh-wehne ken ngopeni. Mengke nek sak wayah-wayah Gusti Allah takon, "Mas, bondo sing tak titipne kowe kae ndi?" Pun kula wewehne wong akeh. Hayo ijoli, arep mbok ijoli nganggo apa? Iki piye to ki Gusti Allah padakne karo maratuwane lho. Lho, titipan kok. Iki Gusti Allah ki pangeran sing gelar jagat, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Welas, Maha Asih. Ora pilih kasih. Lah, tur meneh Gusti Allah mono ora sare. Lah, nek Gusti Allah sare sing wani nggugah sapa? Aduh Gusti. Gusti nuwun sewu kula jelas nih. Kowe iki jane paham wong sedekah apa ora? Paham. Ngene lho intine ae lho ya. Wong sing sedekah kuwi oleh rahmat titik. Wong sedekah oleh rahmat. Ya. Kowe sedekah apa ora? Ora. Sing sedekah bojoku. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Berarti kowe nyedakno aku pegatan karo bojoku. Lah kok iso? Lah dientokno rahmat. Lho, duh, maksude entuk rahmat ki entuk wahyu saka Gusti ngono lho. Lah engko anakku melu sapa? Kok malah dientokno wahyu. Tegese rahmat wahyu ki entuk nugroho saka pangeran lho. Lah malah koyo telu. Rahmat wahyu nugroho. Widodo. Lah lah malah papat. Slamet piyuh malah Basuki. Malah geleput no bojoku. Wah, kaya sakmono mbane kok. Kok ora paham iki jane paham sing tak omongne apa ora rahmat ki kowe iki ngerti apa ora jane karo rahmat? Ya ngerti. Iki rahmat sapa? Rahmat bakul bakso. Alah alah. Ngawur. Welas asih pangeran kok iso cengengesan. Tak anggit rahmat bakul bakso. Sinambi kalane nganggur gliak-gliak waton kecandak gremet-gremet waton slamet. Disiapi mbak-mbak pesinden sing wah jan. Nggih, patayat nih lho nggih. Wah, kaya grup. Gandeng mriki niku anu Cak Yuda. Nggih. Lekangge gembleng para santri wan santriwati mila dipun kudang Dipun dongaaken mugi-mugi dados lare ingkang soleh lan solekah. Amin. Lagune ya kuwi alamate anak soleh. Siap, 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 siap. Dene ingkang nembangaken genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih ingkang aslinipun saking Tulungagung. Nggih. Nggih. Lenggah napa kalih jumeneng, Mas? Jumeneng mboten napa-napa. Oh, siap, siap, siap. Sing penting ora pargo e. Ayo. Ya nang jumenengan nang coba kaya apa. Nggih, nyuwun pangestu, nyuwun palilah karo Mbah Yai. Ngono kuwi. Terutama karo Mbah Yai Ihsan kudu nyuwun pangestu. Ya, ngono kuwi kudu nyuwun pangestu tenan. Karo Mbah Yasin ora masalah, malah seneng Mbah Yasin. Ayo ngono kuwi. Pak nyuwun pangestunipun nggih. Kula ajeng nembang. Mang dongane mugi-mugi mboten luput. Amin. Terus mboten lali. Terus mboten kesrimpet soalnya niki kedawan, Pak. Nyuwun pangestunipun nggih. Lah lek mengukur iki piye? Kuwi ora perkara roke sing kedawan, sikilmu ae lho kendeken iki ya. Lah kuwi lek ngukur pirang-pirang dina pesene seminggu punjul lho kuwi. Nggih ngaten. Oh. Walah. Alah wong kadung ngukur bae nyewa. Lho ora. Mboten. Ngawur. Eh, ngawur. Renak surut cempolon Pak. Wah nyepeleke, Pak. Astagfirullahaladzim. Blonjo ning PGS ora nyewa-nyewa. Karo padakne. Gawe dhewe to, tak kira nyewa. Nggone dhewe iki. Ngawur ae. Ngawur ae terus. Ning nggo awak dienggo ya pas iki. Lah lek klambine mondol genah nyewa lek kowe iki genah. Nyewa. Kok nyewa to, Pak? Niki ngampil lho namungan mboten. Sewengi 750 iki, Mas. Nggih. Yen nang diaturake sing apik alamate anak soleh oleh teman-teman Madangkara. Mangga. Ya, Nduk. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang tihin lisane alus ngendikane kapindo mulya ring wong tuwa. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang tihin lisane alus ngendikane kapindo mulya ring wong tuane. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane. Kaping papat ngamal anut ing ilmune jawab ora ngawulan iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa nglampahi dunya akhirat anemu ilahi muga-muga kita bisa nglampahi dunya akhirat anemu ilahi. Alamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang bihin lisane alus ngendikane kapindo mulyaken ring wong tuane. Tanggung jawab ora ngawulani kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulani iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa nglampahi dunya akhirat anemu ilahi muga-muga kita bisa nglampahi dunya akhirat anemu ilahi. Terima kasih. Tembang menika kejawi kula aturaken dumateng Bapak Kyai Heru Saiful, Bapak Kyai Ihsan, Bapak Kyai Tolhah, ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Ustadz Haji Said Abadi, Bapak Ustadz Hadi Wiyono, sumrambahipun dumateng Sang Ketua Panitia Bapak Wahib, Pak Jainul lan sedayanipun sumrambahipun dumateng para alumni. Ngoten Cak Yuda. Nggih. Nggih. Ah, hebat saestu. Nggih. Ngene namung saged nderek ndedonga mugi-mugi Kelak akan lahir dari Pondok Wali Songo Ngabar generasi pemimpin bangsa masa depan, tidak hanya berprestasi tapi juga berdaya saing, berilmu, beradab, juga berakhlakul karimah. Amin, amin. Jelas pemimpin menika nek jebolan pondok jelas sae nggih. Mesti sae. Nggih. Wong minimal menika nggon keilmuan keagamaannya jelas mumpuni. Nggih. Minimal nggon ilmu pendidikannya juga mumpuni. Milanipun kalau seorang pemimpin itu berasal dari pondok, tindak sapecak tembung saklimah mesti sarwa ngati-ngati mergo ngerti bener lan luput. Nggih. Wah. Tur piyayi pondok menika nuwun sewu, rata-rata menika ya meni piyayi andhap asor anuraga, piyayinipun menika alus kebak tepa selira ngoten Cak Yuda. Leres leres leres, pemimpin yang berasal dari pondok insyaallah akan luar biasa. Nggih. Pemimpin niku nuwun sewu contone ibarate mawon kados dalu punika pemimpin pagelaran panjenengan. Panjenengan ngasta dalang ateges pemimpin pagelaran dalang manggone ning ngarep, apa ki yoga mesti manggone ning mburi. Pemimpin itu mesti manggone ning ngarep, dalang mesti manggone ning ngarep, ora ana dalang manggone ning mburi. Enek dalang sing ning mburi. Dalang apa? Dalang kerusuhan ning mburi manggone. Ora ning ngarep. Lah kok iso? Lah karo sing demo ning ngarep, dalang kerusuhan ning mburi. Ayo, ayo, teruskan, teruskan karo koplok-koplok ning mburi. Provokator. Enggak, ngene lho Mas Mondol, ya Allah kok gak paham. Maksudku seorang pemimpin iku ibaratnya kaya sopir. Nah, nggih. Pemimpin itu ibaratnya kaya sopir, mulane sopir kuwi manggone mesti ning ngarep, penumpange mesti ning mburi. Semua sopir mesti manggone ning ngarep. Sopir apa wae mesti ning ngarep Mas Mondol. Alah, enek sopir sing manggone ning mburi. Sopir apa? Sopir becak. Kae manggone ning mburi, penumpange malah ning ngarep. Sopir becak manggone neng mburi, penumpange penumpange ning ngarep. Oh iya ya. Iya bener kuwi ya. Lah paling ya pemimpin apa ki sopir ki nek gak ning mburi ya ning ngarep, wis mentok berarti. Enek sopir manggon ning tengah. Ora enek kok sopir ning tengah. Enek. Sopir apa? Sopir dokar. Ha kok iso? Lho, sopir dokar kae manggon ning tengah, ngarep dhewe jaran. Jaran, terus tengah kusire. Kusir. Heeh. Terus mburi penumpang. Penumpang. Berarti sopire? Sopire ning tengah. Ngarep dhewe jaran. Oh iya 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 iya. Ngarep tengah mburi. Jaran gawe kacamata. Nah, kae ben lurus ben apa ki ben ora menggok-menggok ya to Mas. Ora. Ora. Lah sapa jaran kok nganggo kacamata ki nyapa? Kae ngono isin. Lah kok isin? Gawe kacamata, gawe sepatu kok gak gawe celana. Oh, akhirnya isin nganggo kacamata ireng. Wah, pancen yo angel omongan. Ngeten-ngeten nuwun sewu nggih, Mas. Ngene lho Mas Mondol, pemimpin ki ibarate kaya imam. Ngono lho. Iya ta? Pemimpin ki imam. Al imam imadul umat. Pemimpin itu adalah pelayan umat. Mulane imam ki mesti manggone ning ngarep. Ora ana imam manggone ning mburi. Tiap salat imam mesti ning ngarep, mburi makmum. Paham ora kowe? Ya ora mesti. Lah kowe ora tau ning masjid kae to Mas Mondol. Ngarep dhewe imam, makmume ning mburi kabeh, ngono kuwi. Lah sampean iki ketara nek ora tau nglayat malah. Hubungane apa karo layat? Ora tau takziah sampean iku. Kok iso? Ngomong nek mesti imam kok mesti manggone ning ngarep. Ya ning ngarep kok. Ketara sampean ora tau takziah, ora tau nglayat. Lah kok iso? Lho nek wong nek tau nglayat, tau takziah, kowe tau salat jenazah ora? Tau salat jenazah. Lah, kek ngarep dhewe sapa? Oh iya. Oh iya, iya iya. Ngarep dhewe. Berarti ra mesti ya imam iki manggon ning ngarep berarti. Berarti ngarep dhewe apa, Mas? Ngarep dhewe jenazah. Heeh, terus imam. Imam terus lagi makmum. Berarti ngarep dhewe. Ngarep dhewe jenazah. Wah, nek cara niki nuwun sewu nggih Mas nggih. Cara kon milih awakmu ki cara dadi pengarep karo dadi mangguk mburi no milih dadi apa? Ya milih dadi pengarep. Ngarep dhewe. Ngarep dhewe no. Wah, jelas wis pantes awakmu dadi mayit. Pantes pantes nggih. Pantes to pengen mangguk ngarep dhewe ya berarti mayit kowe berarti. Aku ora mayit. Lah kowe iki apa? Aku calon mayit. Oh, wong kok ya kabeh jenenge wong ki calon mayit. Tapi kon awake dhewe ndonga sing apik-apik khususe kanggo pondok pesantren Ngabar kene. Ngono ki mencetak generasi santri yang luar biasa. Amin, amin. Lan rumiyin menika ing Ngabar mriki jatosipun asring wayangan. Ning kenging napa kok dangu mboten wayangan pancen fokus untuk pembangunan nyatanipun kawontenanipun gedung-gedung wonten ing Wali Songo mriki nggih hebat kados mekaten, mewah megah resik kaya mengkono. Lah gandeng ripalunggani sampun longgar, nggelar budaya nyatanipun ingkang kepareng rawuh semanten kathahe, klebet ingkang wonten Jawi ingkang lumantar layar nu kathah sanget ingkang kepareng saestu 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 luar biasa tumplek-blek masyarakat Ponorogo dalu punika mirsani pagelaran wayang. Awit nggih nuwun pangapunten nalika duk rikala rumiyin wayang menika menapa menika damel syiar agama Islam lumebet wonten ing tanah Jawi punika lumantar para wali. Pun pas pun trep menawi pondok utawi masjid menika nggelar ringgit utawa wayang. Wong wayang menika jarwa dosake wajib sembahyang. Ringgit niku Njeng Sunan Giri sing nganggit. Leres. Mila saking menika pun pas pun trep malah kepara niki wau panitia pun rembukan. Insyaallah tidak hanya setahun sekali, wayangan badhe dipun gelar sebulan sekali. Nggih. Kuwi sing ngomong sapa? Sing ngomong bakul-bakul niku. Nggih, insyaallah setahun sekali mengke mesti badhe gelar iki. Amin, amin mugi barokah dayanipun. Amin, amin, amin. Sakmenika gentos ngaturaken ingkang klasik rumiyin nggih, Cak. Men komplit nggih. Nggih, kedah komplit. Mbok wedok iki kuat nyora ora mbok wedok iki sian. Dereng. Dereng kuat aduh nggih nyuwun ngapunten nggih. Wah, Bu Kesi lagi rumba-rumbu. Rumba-rumbu. Badanipun kirang fit. Nggih. Niki enten pamundhut nggih. Dari Harimau Tenggara. Lagu orek-orek Kedung Banteng. Wah nggih. Ugi saking Toko Nur Zainal nyuwun lagu pepeling kagem pemuda-pemudi ngabar lan sedaya ustad lan ustadzah. Nggih menika nggih. Mau pepeling sampun sakmenika orek-orekipun. Oh ngaten nggih, siap siap. Nggih. Jenengan piyai kalih ingkang jogeti ingkang nembang niki warang. Oh nggih, nggih, nggih. Siap, siap. Saurunge dijogeti ya disabetno sik tung-tung delang tante tang tak dek ngene kae. Iya. Nggih. Monggo nggih. Ya diaturake Pak Liang nggih. Siap nggih. Nggih. Monggo diaturake. Orek-orek co dados. Yuk. Joget gentenan ya Mas Mondal. Oke, siap. Aku sik. Mas Timbul. Sabotan H E H E nah. Lah kudune kudune terus tung tung deng lang dang di tang tung dang du tak tung tung deng tang ngono kok. Oh, ah. Oh, njaluk sabetan. Njaluk sabetan kados kula Mas Timbul. Ya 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 ya. Dah deng tak. Ayo mangga-mangga. Ayo. Ha. Sinten? Monggo tarik ya salah setunggal, monggo. Yuti. Orek-orek mantingan lencir kuning dadi pikiran aja ngono Mas iki piye kenes wicarane. Matur sembah nuwun Cak Yuda, Mas Mondol. Nggih. Mangke kalajengaken wonten ing gara-gara nggih. Siap, nggih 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 nggih. Kula tak mbacutne gelaring Monggo cerita. bareng kula dherekaken.